niku dadi pemimpine wong wadon niku minimal merga 3 alasan. Sing nomor setunggal merga agamane. Delokon kae nek jamaah pengajian ibu-ibu luwih akeh. Nek traweh lho lanang karo wedok akeh pundi? Ka wedok mosok agamane kuat wong lanang. Kula teko ibu jenengan nek sasi poso nika lancar sesasi apa nganggo prei? Agamane jenengan niku enten preine. Sing nomor 2 merga napa? Nafkah. Berarti kewajiban nafkah sinten sing tanggung jawab? Wong lanang. Nek wis ra kuat nafkahi pripun, Pak? Jaluk ridone wong wedok. Dik, aku wis ra kuat nafkahi, kerja wis ra kuat, bengi yo wis ra kuat aku. Adan, sing nomor 3 merga napa kira-kira? Akal. Jadi wong lanange luwih kuat akale timbang wong wedok. Mula kudune sing ngakali wong wedok niku wong lanang. Aja kaya wong kono kae akeh wong lanang diakali wong wedok. Niku kudu wong kene lho. Nek kene ketoke lanang kok, lanang ngono. Mosok diakali wong wedok lanang kok ngono nggih Pak nggih.